saya belum makan. Makan malam. Ayo, sahur. Sahur. Yes. Joy. Susuku tak full. Susu saya sudah tumpah-tumpah, besti. Kita makan dulu. Ya, alhamdulillah asi aku lancar. Ngene iki lho gelasnya padha ilang kabeh. Tah jembut netizen. Gelasnya lho padha ilang kabeh. Aku nek gak ning ngisor ora ngecek no ora. Pirang-pirang dino kan aku gak ning ngisor, guys. Pokoke terah njaluk tak untal kabeh, ya usir kabeh mulih nang omah dhewe-dhewe kan. Kayak urip penak terang penak. Gelasnya padha ilang kabeh ngene iki. Ngene iki nek wis moro ning gone ruangane ngene iki ra dibalik-balikno. Saya suwe ra tak kei gelas omah iki, ra tak kei puring ben padha muluk kabeh. Ngene iki no. Mangan kare isah-isah ngono ya ra isah-isah. Wah. Gila aku ngene iki, guys. Jarak ya wong-wong iki. Bismillahirrahmanirrahim. Aku arep mulih ning desa wae. Yo, mulih ning desa aku. Nggo nomor tuaku ben ora nek wong edan-edan. Males aku suwe-suwe. Ungkare isah-isah di lapurane dek ngono kon ora disai. Ki opo kare panganane? Ki opo iki? Daging boyo. Ben, nek aku wis muntup-muntup teko. Rasah dikai beras. Terlalu dimanjak nih karo Dadvi lagi ngono kuwi. Melunjak tadi wong. Suwe-suwe rasa diolah ngegim. Tekan sawah. Bismillahirrahmanirrahim. Makan teman-teman. Biasa aja.
Ini ngapain ya? Bismillahirrahmanirrahim. Asini. Makan apa, Kak? Berangkan. Ini bisa malah aku gak bisa ngisah gitu ya. Ini bisa malah gak. Tapi enak. Nggak selotan aku gak sih, tak ngombe guys. Biar asi kita seperti grojokan sewu. Arep gowo tangan cuci tangan kanan sak sirku. Sing tanganmu tangan tengen yo tangan tengen, tangan kiwa sampai lumelu. Sopo sing mudun males aku. Tang munggah. Ben tak antane lawuh. Ben rene lawuh kabeh. Kalian gue ben kusuk kuat sebenin jempol. Gak usah diinget nih. Apa? Wah, kok jemput nih? Nah, em biết jemput đến nhà chị nha. Chưa đủ lớn con giang dơ đang nuốt cái. Anh không ăn cơm mà chị. Không. Berisik banget kak makannya ngecap mulu kasirku. Cak. Ben lawe tak antekno, ben rasa bagi. Cek kayak bumbunya
Kenapa tuh mesti aku lagi mangan ki wong-wong padha ndelok aku. Panci ini tak uyup. Bentar tek nung. Mangan kareren kareren lupian. Tambah lemu yo Ben. Cuci guys sing panganan panganan. Tutu janji. Matanya kok hitam. Daripada abang. Wes ya guys. Up dulu aku. Mekom. Ngisi nggak bu? Ya cuy, engkau loro. Sesuai. Assalamualaikum. Kamu mau ngelain?